Mulai pukul berapa? 12.19. Jam 12 pulang. Oke, wis. Wayahe tekan omah. Kudu gitu loh, Mir. Lintur kabeh. Dik Rafa semua neng, guys. Tuh. Teko sekolah langsung ya, Gir iki. Dadine koren. Wis. Teko sekolah langsung mulih. Langsung nenggo Nili Ida. Wis ora kondo mbah capek. Piye? Ngenteni apa? Ngenteni Mbak Ida salin. Oke. Iki di lantai 3. Pa. Doa tidur. Doa tidur, bismi. Bismi. Kiki nek diwarai bismi ka hawa huma aya wa bismi ka. Ibu. Dua ibu. Tentang bako dan seneng hati wis kumpul ya itu nak wae ape yo mule sama bidan-bidan kita yang siap Mak sini Mak. Terima kasih ya. Iya, terima kasih. Semangat bekerja, semangat mencari duit. Ya, terima kasih Mas. Sambung, terima kasih Kak. Oke. Ketiga kok ngatut gak iso, guys. Enggak, ayo enggak mulai bisa ya. Guys, kita jumbo bisa. Jumbo. Bisa mah, guys. Kuwi guys, ora putrane, guys. Senenge bayani. Kita berpencar. Loh kok kelebihan muatan? Ya. Nek sedengit. Bismillahirrahmanirrahim. Malah sini pakai ayo. Alhamdulillah ya Allah selamat. Selamat. Dilit. Kan guyang guyang guyur adik adik mripate piye le piye ngono adik e mas eko piye ketep tambah lek wes guys alhamdulillah iya enggak sih kan dia wes iki agak ditoto ndek ini tak kono to ya ora ditoto. Ya, kita udah mulai.
Entar ini boleh kayak. Ini sih gue turu langsung gopong loh. Ini kelindungan. Gampang kok mbok juru. Mbok juru kayak metode bayang cewek ora. Gue nak awan panasin bung bender tadi. Sing cilik ae yo. Wes, mesti resik iki guys. Gurine dai tak delokno. Lagi jarek menyake mbok kon jabuti ra mbok kon jabuti ae. Sesok ra nenek. Sesok ra nenek. Oh, iki. Lumpangane iki mbok iseni ne apa ora e, Pak? Lene mbok diseni kok ora. Lah telone dek rambut cipuki lah. Eh? Menyake rambut cipuki kenapa? Oh, ben kodanan ya, pas aku nek gak gelem cipuki. Iku. Entah kah? Jadi tak tawak nih pak kalau anu jadi gelem ora. Tak tawak nih pak kalau serapi ya. Hui, pak kalau ketuk. Enggak ketuk dewe jadi. Yo, tak tawak nih ya. Wes. Nek kanggo yo nunggu ndi ngono ngger wes. Ini Den. Kotake yang kemis mesti lekno. Ketake anu. Kowe iki celuk-celuk gito-gito nganu wong ngomongan ku lho kok iso sing ora-ora e. Kok tuyan menyak ta mak. Kontak. Oh Den nek menyak Den nek. Ya ketangis bar mak godhong menyak. Menyake ku lho mak ta. Kontak netas. Iya nang. Delok duwe aja kok nyekel. Tas e duwe golek ah. Aku golek kontak iki, kontakku gak enek. Ya piapan kono. Duwe guys, gak enek. Saiki enek e. Tuni. Aku sing ngene iki. Ndang lah ngambur rempah. Lah iki wah amplop guys. Amplop lan sini ora ngene Pak, ngene Pak Anwar sae. Apa nek ku lho aku. Ndang lah aja lho ya. Aku masak ini. Masak apa? Oh, konten. Iya, konten. Konten badokan, naik kopior ndes. Yo ne, Den. Nah. Nek ana teko hek iki, Bu. Nek nah. Wis ora sesuk iki apa. Iya. Makasih ya. Oke, guys. Ini dicolong. Heeh. Model baru kau celuki, Mak. Rempah yo. Iwak, eh? Aden. Ku mbok rempah nggo iwak lah yo. Iya, ya. Lah enak ditotori ngene yo gak. Dan gak berbahaya. Nandur jati ande ngomah timberno ae yo ngono ki mau. Yo ben ngrubo yo mae wong kok nek wis kadung ngruboi. Jaluk ijol. Ngremeng. Pananane Mbah Japlik kuwi ngger. Iko julikno ndekne yo wegah. Mo. Pasam. Gelem ndekne. Kelem. Ya tak tawak napa kok serapi cah kelem ora. Lan asal itu. As omae ndi? Omae ya lurung bar desa kuwi. Pol etan tinggal iki kok. Ayah parani ya. Aku gak rohi Pak Omah. Alah lurung iki sre-sre. Iya. Iya tak paranane ya. Itu mentok. Asale guys. Sesuk ben di pedian unine, ndek inanane tekok kok. Mbah Asmi. Bahas ndek nginanane goleki aku. Menyok iki tapi digo jabut gak yo. Rae degleng nek jabut. Iya. Tak tindang yo? Iya, godene. Percaya. Oh, alah. Ya, yo bolo pasar.
pasar. Ora padha nek kae lek dhewe pas iya. Ndak yo. Iya. Lah bengi iki langganan nem yaki ngono. Lah yo nek gak peteng kok. Lah ora peteng kok kon iki kok. Kok. Alhamdulillah. Yo wis tak timbangna ya Mak ya. Tok yo ae ketak ketang ya apa. Ya pet eh. Apa iki gak yanu lek. Dhe jamin diri gak entuk prai iki. Lah kesel bareng gak entuk prai. Mamah mau penghasilan. Kesel. Mamah aku. Loh loh bu. Sing ora-ora kae. Srine petik kok. Nangis ae apa ora? Enggak. Iki Mas meneng adus. Sumuken. Iya sumuke ora kaprah mong. Panas. Itu sapa? Dinar. Wes sida Mbak Nah. Lah Dinar sesuk eh budam darat sesuk-esuk tak adus sik nek budam darat. Aku seneng lagi mbleng kok adus dhewe ya sesuk tak warani. Wala. Lah kemu lek lek kok. Eh bar didusi ya menengi. Wis sambel ketah. Heeh kene. Sing ngaji. Iya sing wis. Ora, ora kuwi cek. Blender lek iki kok ora. Ola engko kena. Yo wis. Wis HP pengajian piring lek niki. Ya ya bareng-bareng. Bareng-bareng, guys. Pas kena pae. Pas kena pae. Mbak tukok lontong ana e. Mak mbak jajan kok. Tukokno gorengan ana wis. Ada teh kedimen kok kene lho. Cecang. Nek nyencang nek diandrek ora. Heeh. Nek di order kan orderan dhisik ngono. Kayak nang order. Yo. Darai jak akeh apa ora? Wis gak iku sega ya, Da. Gak. Nek darai jak akeh yo pem apa apa sutek tok, gak popo karo. Tapi nek dicawet ngene kan penak wet. Jane penak dicawet cah yo. Heeh. Cencang yo. Cawetan, guys. Wis ki mun ndelok pas aku nek nangis ae ya iki aku tak nimbang. Tak timbang masakan omah. Nimbang guys. Nimbang nenyok. Payu 2000 lumayan. Ndek iki dhewe dikek ngatek ku sam. Walah. Sam sopo? Tak duwe nang becak ae. Wis. Rafa tangi nangis. Ben. Hilang hitung ya, Ger. Biji. Tak nambah as. Sesuk jenten pasti yami. Itu wolu
wolu songo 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 10 15 kilo wala apa tuh ya aduh limolas kilo terus banyak itu ya lo sam limolas kilo kita hitung nih kalau siji ya guys siji loro telu papat nyantap papap limo 6 ya berarti nek 6 berarti 1,5 kilo ping 6 sang kilo kalau 15 kilo 40 kilo pak tikor kilo geses timboe imboe bah tak ibo no aku ki pokoknya oh si sesok orang arah ngentek no sesok tak dol nggak deh bah seriami ki hoki ki sekelo rong kelo eneng gitu wes imboe blak gak sah hitungan ora sah hitungan no imboe waki tapi montore ge eneng montore kuwi apik mbah apik mbah nang iki ra panas dibeng-bengno kuwi wis ngene ya dadi ne jumplahe kira ki kira mau 15 karo 9 yeh gak ding kayak 7,5 ya nek 5 kilo 7,5 7,5 ambil 10,5 songo ya bener songo karo 15 4 likur loro peng loro patang puluh loro peng pindu bolong patang puluh wolu untuk di akhir ya lah cocok tibu nukangnya ya pak kir ben kir yo. Ya, Pak.
masuk benek supaya TPA awalnya walaupun gak masuk. Nangis yuk kan? Ya lu bernangis. Nah aku tetap sulap ternangis. Nah. Yang kita mau nambah sih, kita tukur kilo. Rongeu belum mau. Ya itu tukur rongeu, gue nambah sih rongeu. Dabar pisan. Nah. Mau jadi star ini ngolong. Kadang-kadang yang sari motornya kedip-kedip kayak boneka India ya kak popo kok boneka kok api oh kok boneka kok oh bedina numpak motor neng arep wirawiri neng arep kok tekan omah HP tekan omah nangis HP nangis orang dimblenger nangis kok jak nih numpak motor nih kok ngarep nih. Baru. Esok nih dokter mata, yo mau. Es dokter mata, esok dokter mata kini tiger Pak Bambang. Apa tak? Pak Bada, yo disuntik mata nih. Ayo tak tebas nebak saya, yuk. Baru itu kok nebak saya nya? Genjang lagi mau. Enggak, dah ketala ini pak. Tak tahu kok ini bakso cak kurung mangan sih. Kata ini bisa. Mana apa? Dulang mangan. Aku udah dulang lah. Pikiran merasa. Dulang apa? Lape, lina apa yang kau nunggu? Aku buk yang kau nunggu apa? Aku buk untuk bakso cak itu harus dimasak. Pikiran kau nunggu? Lali ya kan ini mana ira mangan ya mbah ya terus koplak ya sekarang aku ngarani sekarang tuh sama ini saya amah ya sini aku terus beli yur lali rapi aja oh di berapa apa kok boneka India ya sini-sini tanginya ya rapi apa kok sehat sebetulnya sehat tahu saya kok kedip-kedip rapi. Kok mikir sing ora-ora yo Pak yo. Penyakitnya dari diri kita yo tak apa. Oh, penyakit kok. Bu ngendereng pengen penyakit ora-ora lara anakku. Sehat kok. Dulu yo. Piye lu terus iki? Ya iya lah, Mbak Asor enak kok, Mbak Asor nang sawah kok. Ya sing metok ku yo. Jel tak prejel. Petenge sok lembung. Wala 24 kilo gas iki. Itu 48. Iya aku nek diutang yo babar pisan. Gak sida tuku bakso yo le. Bar pacul e rong dina wis pira? Dina pira? Lekno. 80 ora cucuk, gak cucuk. Wis gak cocok ya ora apa-apa. Kok nganggo cucuk-cucukan nek sok apan. Wis paten iki wis ana ya. Umur seger waras dono segalane cedhak rezekine dono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis ben kono lah Pak. Pak njong guys. Diangkat suwen. Komplit tar lan ngono. Wes, Pak dikur rewu. Pak dikur. Enak tali ini, Bu. Kayak ngarep pakai tali. Menang-menang itu apa? Sudah ini 10 kilo. Ini 10 kilo? Iya, untuk 20.000. 40.000 sih, Pak Tangan tak enak. Lagi mau, gue enak. Pertengahan. Bonus sih. Itu berjadi lah ya. Umpama nih. Ring, ring, no.
berangkat, oh, Pak. Ditutup pokoknya. Eh? Wes, berangkat ya. Berangkat, guys. Yes, Mas Amit, Pak. Oke, bayaran. Ganti rata lah, Lek. Susuk-susuk kena teman. Sing ini lho, susuk nek anu tak kei neh. Yo, cek yo cek nang yo. Oke, wes yo. Kena mas. Oke, Ima sayang. Apa fungsi ini? Pemangkaran. Buku pemangkaran. Iya. Lek, matur-matur ya, Lek. Oke, jajan rapa neng Indomaret. Iya, wes nang nyangi kok ngambil. Wes ayo. Uyah mulai. Mau kake. Untuk duit papa kelu langsung tinggal jajan. Oke, pinter. Pinter ya Leo. Oh. Wes mana? Kak emak sak karet kurang utang. Ngambil. Ya obe pora kaya mak anggo kunci. Ya. Lah. Ambil. Pintar ya aku guru. Akhirnya lo gas. Jangan mak sak seneng. Kurang utang. Akhirnya. Wow. Ayo, Mak, ambil. Kurang utang. Ya. Wes aku dipas lek duwek. Duwek 50.000 iku dipas. Iya, Jakak. Ayo, dah. Apa nek? Wes apa nek? Apa nek? Kedip-kedip gak bener kain dia malah api ya li ya. Ini kakek wes? Ya. Bon? Sampai. Jawab saya? Bon? Ayo, pulang. Ayo. Sampun. Wes. Wes telo. Mau entuke 48. Iku aja ngentek kurang, aja ngentek luwe, aja. Nek iso susuk teh aku. Tapi ya kadal menak lho Le, tinggal jajan enak ya. Waduh. Wong desa ndang jajanane nang Indomaret ya ya. Bukut badari kok. Jur. Nah, nancur dari ini. Bandari bukut ya. Itu aku cek utang orang yang lupa bakule. Nah. Ini kok utang ini nih. Ada remuk gitu. Ada lopo gitu. Guys. Ya. Kau cukup-cukup ya. Kau cukup-cukup. Tak cukup pantai balum ya. Tapi apa ruwet nih? Apa? Aduh, sokap. Ambil, kurang le? Kurang. Kurang tenan. Nah, tak teri ya? Aku tak teri gara Mbak Lina tak pernah lucur ini. Jajar ini dia atur minyak tinggungin aduh. Rp1.500.000. Aduh, malah kurang. Aduh.
kuasa ya le ya. Percaya ya le. Ayo. Untuk marutnya cedak oleh gratis. Ya Allah. Dua, kurang berapa? Kurang 11.000. Alah, kecil. Ayo. Anggel oleh hutang. Ini mana tuh hutang nek gak dapat ya enak. Ora nek wong mali. Coba ngorek dapat. Oh, bung. Mantap.